Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala mu'alifu rahimakumullah wa nafa'ana fidaraini amin ya rabbal alamin. Rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi riwayatin lan ing dalem wa fi riwayatin naniku tetep ing dalem suci riwayat li muslimin kedune Imam Muslim lillahu utawi dawuh lillahu utawi yakti utawi Allah iku asadul luwe banget apane farohan bungai bitaubati abdi kelawan tobate kaulane Allah khinaya tubuh sumangsane tobat supaya kono abad ilahi maring Allah min ahadikum sangin salah sujine ira kabeh kana ana supaya kono ahad ana iku ala rohilatihi ing atase tunggangane ahad biardin falatin kelawan bumi ana ora-ora fang kolatat mongko ucul apa ya kono rohilah minhu sanging ahad walai halan iku wajib ing atase rohilah to'amuhu utawi panganane ahad wasarabulan ombenane atau inumane ahad Fa'esa mongko putus asa sapa kono ahad minha saking rohilati mau fata mongko banjur teka sapa kono ahad oleh teka sajarotan ing wit-witan fatoja'a mongko turu miring sapa kono ahad fi diliha ing dalam wayangane sajaroh wakot aisalan teman-teman wis putus asa sapa kono ahad min rohilati saking tunggangane ahad fabenama mongko ing dalem suwiji barang wa utai ahad iku kadalika kaya mengkono-mengkono kot aisa min rohilati wa utawi kadzalika ida ing dalem nalikane mengkono bae nama wa kadzalik wa utawi ahad iku bima tetemu kelawan rohilatih mau qaimatan hale ngadeg indau ing dalem sandinge ahad fa khoda moko ngalap sapa kono ahad oleh ngalap bi khitomiha kelawan keluwe iki tampare atawa dadunge rohilatih mau sumakola moko nuli ngucap sapa kono ahad min sidati farohi saking bangete bunga min sidatil farohi saking bangete bunga donga Allahumma anta abdi wa ana rabbuka akhtoa Allahumma ya Allah anta utawi panjenengan iku abdi kawula ingsun wa ana utawi Allah iku rabbuka pangeranku akhtoa hale luput sapa kono ahad min sidatil farohi saking arae bangete bunga wan Abi Musa lan terang sanging Abi Musa Abdullah bin Qais al-Asy'ari radhiyallahu anhu ani Nabi terang sanging Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sapa Kanjeng Nabi innallaha ta'ala satemene Allah ta'ala iku yabsutu beber sapa kono Allah ya dau ing rahmate Allah bilaili ing dalem mangsa wengi iki yadun ki asline maknane tangan
berhubung hubungane karo Allah Subhanahu wa taala engko tak manani rahmate. Nak yadau ing tangane Allah, padahal tangan nggak mungkin Allah memiliki tangan itu. Jadi maknane makna bayan jenenge iki. Yadau ing rahmate Allah bilaili ing dalem mangsa bengi. Liyatu bakrana are tobat sapa musiun nahari wong kang gawe Allah ing dalem raina wayab sutulan beber yadau ing rahmate Allah binahari ing dalem mangsa awan liyatu bakrana are yen tobat sapa musi ulaili kang agawe Allah ing dalem wektu bengi hatta tatlu anggo metu apa samsu srengenge min mahribia saking gon kulone asamsu ro nyetakaken ing hadis sapa muslimun Imam Muslim wa Nabi Hurairah talan den riwayataken saking Nabi Hurairah radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Nabi Hurairah kala Rasulullah ngendika sapa utusane Allah sallallahu alaihi wasallam mantaba qabla antatlu asamsu min mahribia taballahu alaihi manutae sapane wong iku taba gelem tobat sapa ekonoman qabla antatlu'a ing dalem sadurunge yen to metu apa samsu srengenge min mahribia saking nggon kulone asamsu ya taba mengko tobat sapa kono taba mengko diterima tobaté taba mengko nrimo tobaté sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase man rawan ditaken hadis sapa muslimun Imam Muslim wa Nabi Abdurrahman lan saking Abi Abdurrahman Abdillah rupane Abdillah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma ani Nabi terang saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sapa Kanjeng Nabi innallaha azza wa jalla innallaha satemene Gusti Allah azza lan maha mulya Allah wa jalla lan maha agung Allah iku yakbalu nrimo sapa kono Allah nrimo taubatal abdi ing taubate kawula malam yughirhir ing dalem selagine durung sakarat maut sapa kono abot wong ki nek wis arep mati dijabut nyawane kan lah horhirnya seperti itu. Rawan nyeritaken ing hadis sapa Tirmidzi Imam Tirmidzi wa qala lan ngendika sapa kono Imam Tirmidzi hadisun hasanun utawi ikilah hadis iku hasanun hadis hasan wa an Ziribni Ubais lan saking Zir bin Ubais kala ngendika sapa Zir ataitu teka sapa kono ingsun Sofwana ing sahabat Sofwan bin Asyal radhiyallahu an as'alu takon sapa kono ingsun hu ing sahabat Sofwan mau anil mashi saking masalah ngusap Allah hufaini ing atase mujaloro faqala mongko ngendika faqala mongko ngucap sapa kono Sofyan majaa bika bajirun ma utai apa suwi-wiji iku jaa teka apa kono ma bika kelawan sira ya zirun he zir fakultu mongko matur sapa kono ingsun ibtigha al ilmi karena golek ilmu faqala mongko ngendika faqala mongko ngucap sapa kono Sofyan innal malaikata satemene para malaikat iku tadhu ndokaaken sapa kono al malaika ndokaaken asnihataha ing suwiwi lorone para malaikat litola bililmi kedue wong kang golek ilmu radhiyam gom-gom mekai ridho bima klan barang radhiyam gom-gom kai ridho sapa kono Allah bima klan barang ya celupu kang murih sapa kono ya celupu kang murih
Ya celubu kang murih sapa kono Ya tlubu kang murih sapa kono atau kang golek sapa kono talib ing ma fakultu mongko matur sapa kono ingsun inau satemne kelakuan iku kot hako teman-teman kumprentek fi sodri ing dalem ati ingsun apa sing kumprentek almasku masalah ngusap alal khufaini ing atase muja loro badal ghaiti ing dalem sawise ngising wal bauli lan sawise nguyuh wa kuntalan ana sapa kono sira ana iku imraun wong suwiji min ashabin nabi saking pira-pira sahabate Nabi sallallahu alaihi wasallam fajitu mongko teka sapa kono ingsun as'aluka hale takon sapa kono ingsun as'aluka hale takon sapa kono ingsun ka ing sira hal samita ana ta krungu sapa kono sira hu ing Kanjeng Nabi yadkuru kale nutur sapa kono Kanjeng Nabi fidalika ing dalem masalahe mengkono-kono fidalika ing dalem masalahe mengkono-mengkono almasku alal khufaini mau saya aneng suci-wiji kala ngendika sapa ya Sufyan na'am ya kana ana sapa Kanjeng Nabi ana iku ya'muru perintah sapa Kanjeng Nabi na ing kita kabeh idza kuna ing dalem nalikane ana sapa sira kabeh ana iku safron ana panggonane ana sajrone lunga ana iku safran ana ing sajrone lunga musafirina atau pira-pira wong sing kang padha lunga-lunga kabeh ala tangzi yen to ora mecat sapa kono ingsun ora mecat khifafana ing mujah ingsun salasa ayamin ing dalem telu pira-pira dina walayalihina lan wengine salah satu ayam ilamin rasulillah ilamin janabatin kejaba saking janabah lakin min ghaitin tenapine saking ngising wa baulin lan nguyuh wa nomin lan turu fakultu mongko matur sapa kono ingsun hal samita ana ta krungu sira hu ing Kanjeng Nabi yadkuru hale nutur sapa Kanjeng Nabi fil hawa ing dalem demen saya aning suci-wiji kala ngucap sapa kono Sufyan naam nggih kuna ana sapa kono ingsun ana iku ma Rasulillah sartane utusane Allah sallallahu alaihi wasallam fi safarin ing dalem sajrone lunga fabena mongko ing dalem wektu suwiji nanu utawi kita iku indau ing dalem sandinge Kanjeng Nabi iznada sumangsane ngundang sapa kono iznada sumangsane ngundang hu ing Kanjeng Nabi sapa sing ngundang Arabiyun wong bangsa Arab bisa ten kelan nganggo swara lau kedune Arabi Jahwariyun kang banget bantere ya Muhammad hai Muhammad fa'ajaba mengko jawab hu ing Arabi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nahwa min sautihi ing ara-ara saking suarane Kanjeng Nabi ha umu mreneo sira fakultum mongko matur sapa ingsun lahu maring Arabi wa haka uhdud wa haka kerusaan sira
wahaka kerusaan sapa kono ingsun ing sira ka ing sira uhdud nglireno sapa kono sira min sautika saking swara ira fa inaka mengko sademene sira iku indan nabi ana sandinge Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam waqat nuhiyat lan teman-teman den larang sapa kono sira an hadza saking ikilah banteraken suarane faqala moko ngucap sapa kono Arabi mau wallahi la ahdud wallahi demi Allah la ahdud ora nglirihake sapa kono ingsun ora iso nglirihake sapa kono ingsun kula ngendika sapa kula ngucap sapa kono ala Arabi wong Arab mau wong bangsa Arab mau almar'u utawi wong suwiji iku yuhibu demen sapa kono almar'u alqauma ing kaum walama yalhaq lan ari kalane ora tetemu sapa kono Arabi bim kelawan kaum ya kala ngendika sapa nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam almar'u utawi wong suwiji iku ma'aman bareng sartane wong ahaba kang demen sapa kono almar'u mau ing man yaumul kiamati ing dalem dina kiamat fama jala mengko ora leren-leren fama jala mengko ora laren-laren sapa Kanjeng Nabi laren-laren iku yuhaditsuna ngendika sapa kono Kanjeng Nabi nek ing kita kabeh hatta dzakara hingga nutur sapa Kanjeng Nabi baban ing lawang minal maghribi saking arah-arah kulon masiratan ing pelataran masirata ardhihi ing pelatarane ambane baban mau ayasiru raqibi ayasiru atawa melaku sapa raqibu wong kang nunggang fi ardi ing dalem ambane bab arba'ina ing dalem 40 asabina atawa 70 apane aman taune kala ngendika sapa Sufyanu sahabat Sufyan kala ngucap sapa Sufyanu sahabat Sufyan ahadu ruwati utawi salah suwijine pira-pira rawi yaiku kibala sami ana ara-ara tanasam khalaqaus ndadekaken ing bab sapa Allah taala Gusti Allah taala yauma khalaqa ing dalem dinane ndadekaken sapa kono Allah ndadekake as-samawati ing pira-pira pitung langit wal ardh lan ndadekake ing bumi maftuhan aleden dibuka le tobati krana kanggo tobat layuh laku ora dikunci apa kono bab hatta tatula enggo metu apa samsu srengenge minu saking bab kuwi maksude lawang rawa nyeritaken ing hadis sapa Tirmidzi Imam Tirmidzi wa ghairu lan saliyane Imam Tirmidzi wa qala lan ngendika sapa kono Imam Tirmidzi hadisun hasanun shahihun utawi ikilah hadis iku hasanun hadis hasan shahihun kang sahih wa Nabi Sa'idin lan terang sange Abi Sa'id bin Malik bin Sinan Al-Khudri radhiyallahu an anan Nabi satemene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi kana ana iku fiman ing dalem wong kana kang ana sapa kono man qablakum ing dalem sadurunge ira kabeh sapa sing ana rajulun wong lanang kotala kang mateni sapa kono rajul oleh mateni tisatan ing 9 watis inalan 90 apane nafsan awa-awaane
Fasala mongko banjur takon sapa kon rajul anak lami ahlil ardi saking wong luwe alim-alime ahli bumi. Fadula mongko den tuduhake sapa kono rajul ala rohibin ing atase pendeta. Fa'ata mongko banjur teka sapa kono rajul hu ing rohib. Faqala mongko ngucap sapa kono rajul inau sak temene rajul iku kota lamateni sapa kono rajul tisatan ing 9 watis inalan 90 apane nafsan awa-awane. Fahal mongko ana ta lahu iku tetep kedine rajul minta batin utawi tobat. Faqala mongko ngucap sapa kono rohib la ora ditampa tobaté. Faqata lau mongko banjur mateni meneh sapa kono rajul hu ing rohib. Fakamala mongko dadi nyampurnake sapa kono rajul bi kelawan mateni rohib dadi sampurna miatan ing 100. Sumasala mongko nulis takon meneh sapa kono rajul an a'lami ahlil ardi saking wong alim-alime ahli bumi. Fadula mongko dien tuduhake sapa kono rajul ala rajulin ing atase rajul kang weneh. Nak ngarep ana rajul, mburi ana rajul, berarti yang kedua itu bukan golongannya rajul yang pertama. Makanya tak mani yang weneh. Ala rajulin ing atase wong lanang kang weneh, alimin kang alim. Faqala moko ngucap sapa kono rajul inau satemene rajul iku kotala mateni sapa kono rajul mi'ata nafsin ing 100 awa-awaan. Fahal mongko ana ta lahu iku tetep kedine rajul minta batin utawi tobat. Faqala mongko ngucap sapa kono rajul sing alim, rajul weneh sing alim mau, naam ya den trima tobate. Waman utawi sapane wong iku yahulu ngali-ngalingi sapa kono man benau ing dalem antarane rajul wa bena taubatilan ing dalem antarane tobat ya ing tolako mongko budalan sapa kono rajul mau ila ardin maring bumi kada ing mengkene wa kadalan ing mengkene. Fa inna biya mongko setune iku tetep mengenai abdi kada wa kada mau unasan ana pira-pira menungso, unasan ana pira-pira nas, yakni ana pira-pira menungso ya buduna kang padha nyembah sapa kono unasa kabeh Allah ing Gusti Allah taala. Fa'bud mongko nyembah sapa sira Allah ing Gusti Allah mahum ing dalem sartane ya buduna. Wala tarji lan aja bali sapa kono sira ila ardika marang bumi ira fa innaha mongko satemene bumi ira iku ardu sauin bumi sing Allah. Pangtolako mongko banjur budalan sapa kono rajul kata ida nasofa tatkalane ing dalem nalikane dadi separo jalan atau riko ing dalan ata mongko teko ing rajul apa al mautu mati. Fakhtasomat mongko para padu fi ing dalem masale rajul mau sapa sing para padu malaikatur rahmah malaikat rahmah wa malaikatul adab lan malaikat sing tukang nyiksa. Faqalat mongko ngucap sapa malakatur rahmatin sapa malaikatur rahmati malaikat kang gawa rahmat mau jaat teka sapa kono rajul ana iku taiban kang tobat
mukbilan kang madhep bikol biklan atine rajul ilallahi marang Gusti Allah taala. Wa qala lan banjur ngucap sapa malaikatul adzab, malaikat sing tugase nyiksa, inau satemene rajul iku lam yakmal ora tau ngamal sapa kono rajul khairon ing ngamal sing apik kotu babar blas. Fa'ata mongko teko hum ing malakatur rahmalan malakatul adzab, sapa sing teko malakun malaikat fi suratil adami dalem njrupani bangsa anak Adam. Faja'alu mongko ndadekaken sapa kono malaikat rahmalan malaikat adzab mau hu ing malaikat sing njrupani manusia mau benaum dalem antarane malaikat rahmalan malaikat adzab. Hakama tegese juru hukum fakola moko ngucap sapa kono malak kisu ngukura sapa kono sira maing barang bena arbaini ing dalem antarane bumi loro faila ayutihuma lan marang dindine arbaini mau kana ana sapa kono rajul ana iku adna luwe parek fawa mongko te rajul lahu keduwene adami fakosu mongko ngukur sapa kono para malaikat sing rahmah lan malaikat adzab mau fawa jadu mongko padha nemu sapa kono malaikatur rahmah lan malaikatul adzab hu ing rajul mau adna ingkang luwe parek ilal adi marang bumi alati kang aroda kang arepake sapa rajul faqobaldot mongko jabut ing rajul sapa malaikatur rahmah malaikat sing welas sapa malaikatur rahmah malaikat rahmah mutafakun alaih kan den sepakati apa alaihi ing atase hadis. Bismillahirrahmanirrahim. Lillahi asadu faruhan bitobati abdihi. Imam Muslim ini meriwayatkan hadis bahwasanya Allah itu lebih suka kepada hamba yang mau bertobat. Ini memang dalam bab ini kan menerangkan tentang tobat terus. Ini babnya hadisnya banyak sekali, diantaranya ini hadisnya. Jadi Allah itu betul-betul menyukai orang-orang yang mau tobat. Hamba itu ya orang yang mau bertobat kepadanya. Khinayatu bilai min ahadikum kana ala rohli. Lah ini ada ceritanya orang itu ingin bepergian jauh di mana dia pakai kendaraan. Kalau zaman dulu kendaraannya bukan mobil tapi pakai onta. Lah di dalam onta itu bekalnya banyak sekali, ada makanan-makanan, ada minum dan lain sebagainya yang diperkirakan dalam perjalanannya itu mencukupi. Lantas dia berhenti sebentar itu dia malah berot. Kalau bahasa Jawa berot, ucul lah, lepas gitu. Lepas padahal di suatu oro-oro itu padang pasir ya, kalau padang pasir itu luas ya. Saya nggak pernah ke sana. Luas ya. Lah ya makanya itu sangat luas sekali. Terus dia itu putus asa ya.
sampai putus asa. Lah ini saya mau makan apa nanti? Mau meneruskan, nggak punya uang, nggak punya apa, udah bekalnya udah di apa, dia berot itu ya, lari semua anu ucul ya. Akhirnya dia mendekati pohon. Di situ ada pohon, mendekati, terus dia turun miring sampai turun miring gini, ngalamun saking susahnya, sehingga dia putus asa. Padahal orang putus asa kan nggak boleh. Wala ta'asu min rahmatillah, jangan kamu putus asa dari rahmatnya Allah. Nah makanya setelah itu dia ngalamun sambil baca-baca delalah kendaraannya, unta tersebut dekati dia, kembali lagi lantas langsung disawut sama dia. Terus dia saking senengnya ya, saking sukanya, saking senengnya itu dia berdoa kepada Allah, merasa saya itu salah ya, kok nggak hilang, nggak bilang apa, wong namanya barang itu aslinya bukan miliknya. Kalau hilang ya gelo, tapi jangan sampai putus asa. Ya, itu sampai putus asa itu kan dilarang oleh Allah perbuatan itu. Tapi dia dilakukan seperti itu ya, namanya manusia ya, gelap ya, itu. Tapi dia tetap dalam ngalamun tuh membaca ya, Gusti kok gini kejadiannya ya Gusti ya. Terus akhirnya di dekat dia itu kembali lagi kendaraan lagi. Terus saking senangnya dia berdoa, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka akhto'a. Wahai Tuhanku, engkaulah sesembahanku, Allah itu Tuhanku. Saya merasa salah ya Gusti. Nah itu lafal-lafal ini menunjukkan bahwa lafal-lafal ini adalah lafal yang menunjukkan bahwa dia itu tobat kepada Allah, merasa salahnya, menyesal dengan berdoa seperti ini. Lah ini Allah itu sangat mengharapkan sekali orang-orang yang seperti ini. Kalau salah, merasa salah, ya udah langsung berdoa seperti itu, ya Allah Gusti, anta abdi. Kalau di dalam namanya kan itu loh, seperti anta maksudi. Leos itu kan toreko ya, dalam toreko kan ada anta maksudi waridhoka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka Allahu ftaqli bi futuhil arifina. Itu kan ada dengan itu orang toreko itu nggak salah iya dibaca selalu itu, selalu dia minta tobat kepada Allah SWT. Nah ini dia setelah ditegur hilang itu terus merasa putus asa, akhirnya dia bertobat dengan mengucapkan doa ini. Terus hadis berikutnya dari Abi Musa Abdullah bin Qais al-Asy'ari, bahasanya Nabi Muhammad SAW itu berkata, yabsutu yadau bilaili innallaha yabsutu yadau bilaili. Sungguh Allah itu membuka tiap malam, membuka tobatnya seseorang. Kalau siang dia melakukan dosa-dosa, kalau malam diberi kesempatan melakukan tobat. Atau sebaliknya, kalau siang dia menerima tobatnya seseorang karena dia kerjanya malam tuh banyak melakukan dosa-dosa, lah siangnya untuk bertobat. Nah, Allah menciptakan malam dan siang itu untuk kesempatan kalau melakukan
maksiat untuk kesempatan bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tujuannya seperti itu. Cuma walaupun ditegur seperti apa, ya namanya manusia ya, manusia itu ya gitu itu. Tapi dalam sholat makanya siang malam kita wiridan astagfirullahaladzim dan lain sebagainya, kan tujuannya tuntunan dari para ulama itu supaya kita bertobat kepadanya ya seperti itu. Kalau Kanjeng Nabi bertobat setiap satu malam setiap harinya itu 100 kali. Lah kita paling enggak setiap sholat mengucapkan 3 kali 15 kali, udah lumayan gitu. Wiridan yang seperti itu sebetulnya tuntunan dari Rasulullah SAW. Cuma ada yang wiridan itu enggak bunyi ya, diam-diam, ada yang bunyi seru-serunan, ada yang lah ilah, ada yang diam, ya semuanya baik lah. Yang penting kita habis sholat wiridan gitu. Terus hadis yang ke-17 dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, qala Rasulullah man taba qabla an tatlu'a samsu min maghribiha taballahu alaihi. Barang siapa melakukan tobat sebelum keluarnya matahari sampai ke maghrib itu lungsurnya terbenamnya matahari, maka Allah akan menerima tobatnya itu. Rawahu Muslim. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Terus hadis yang ke-18 wa Nabi Abdurrahman Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innallaha azza wa jalla yaqbalu taubatal abdi malam yughir. Jadi Allah akan menerima tobatnya hambanya selagi dia itu belum menjumpai horir. Kalau saya maknani ya belum menjumpai mati. Kalau udah mati sudah ditutup tobatnya gitu. Namanya ini kan berarti mati, cuma masih ada nyawanya belum keluar gitu. Koma ya, koma. Nah, hadis ini diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi dan hadis ini merupakan hadis yang hasan. Kenapa di depan diceritakan bahwa kitab ini semua hadisnya sahih, tapi ini ada 1-2 kok hasan. Sebetulnya gini ya, hadis itu hadis sahih itu ada hadis sahih li dzati, ada hadis sahih li ghairi. Nah, kalau hadis sahih yang li dzati itu hadis yang langsung, nggak ada dari nggak ada, langsung sampai Kanjeng Nabi, sampai Kanjeng Nabi, tidak kemasukan syad dan tidak kemasukan elat. Itu hadis sahih. Kalau hadis hasan itu ada perawi, salah satu perawi itu yang kurang pinter atau kurang bobit atau kemasukan elat sedikit, ada campur sedikit aja, hadisnya nggak bisa sahih, makanya hadisnya hadis hasan. Wong kita itu perawi itu misalkan tuh dia ngasih makanan sama ayam ya, ayamnya ini dikasih 1 gegem ini, lah yang sana dikasih 2. Ini tidak termasuk orang yang adil seperti itu, dobit, enggak dobit lagi, enggak adil lagi itu. Lah dalam ngasih seperti itu, kalau dia menceritakan hadis itu enggak bisa hadisnya sahih, paling enggak hadisnya hasan. Padahal menurut kita hewan ya, kasih 1 gegem, sana 2 gegem. Itu kalau cerita udah cacat seperti itu, hadisnya nggak bisa sahih. Lah ini
perawi itu banyak sekali ya. Kalau ngaji mustalah hadis tuh ya tahu ini yang dobit, ini yang tidak, ini yang kalau menciptakan hadis nggak bisa sahih dalam saya banyak sekali. Cuma ini sekilas saja bahwa hadis sahih itu ana hadis sahih lidati, ada sahih li ghairi. Jadi kalau lidati itu dengan sendirinya, terus li ghairi itu dengan imam yang lain yang lebih sahih, walaupun dia hasan, ada yang sahih, banyak yang menjadikan sahih ya jadinya sahih li ghairi namanya. Contohnya banyak sekali. Lah ini sebetulnya contohnya kalau di sini sedikit, kalau hadis-hadis seperti di Bulughul Maram tuh banyak sekali. Hadis maudhu, hadis sahih, hadis hasan dan lain sebagainya. Sekarang mengenai hadis yang ke-18. Menginjak hadis yang ke-19 yaitu dari Zahr bin Khubais, dia mendatangi Sufyan bin Asal radhiyallahu an as'alu anil mashi alal khufaini. Dia bertanya tentang mengusap dua muzah. Muzah itu tahu nggak? Muzah itu tahu nggak? Muzah itu seperti sepatu itu loh, memakai sepatu, memakai nganu itu loh di anu. Lah itu sahabat Sufyan selalu ditanyai masalah itu. Lah itu muzah itu kalau kita kalau kita beol atau kencing atau apa, nggak usah dilepas, nggak apa-apa gitu loh. Kecuali kalau kita itu mandi janabah. Kalau mandi janabah harus dilepas itu, harus dilepas. Itu maksudnya seperti itu. Terus lah sahabat Sufyan ditanyai apa itu, langsung situ dari Rasulullah pernah bilang seperti itu. Nah, terus sahabat Sufyan bilang naam, yo pernah Kanjeng Nabi seperti ini bilangnya. Terus yang terakhir yang 20 yaitu dari Abi Sa'id bin Malik bin Sinan. Ini ada suatu cerita ya. Ada seorang lelaki yang ahli pembunuh ya. Lelaki ini pernah bunuh orang sangat sadis ya. Membunuh orang 99 orang. 99 orang tuh pernah dibunuh oleh dia. Tapi setelah membunuh 99 orang tuh dia merasa getun, merasa kecewa. Wah, saya itu kok selalu membunuh. Dia mau tobat rasanya. Karena semakin tua orang kan merasa, waduh dosa saya kok banyak sekali. Delalah mendapatkan hidayah dari Allah seperti itu. Dia mau tobat. Lantas dia tanya sama orang yang di sekitar itu, siapa orang yang paling pintar di sini itu siapa? Nah, terus yang ditanya itu jawab, itu loh Rohin, seorang pendeta itu orangnya pintar tuh. Tanya di sana. Terus dia mendatangi pendeta tersebut. Setelah mendatangi, saya membunuh orang 99 orang itu apa diterima tobatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Namanya pendeta ditanyain gitu, oh enggak bisa diterima kamu. Dosanya terlalu banyak itu. Masa membunuh 99 orang, enggak diterima, langsung dibunuh sekalian. Pendeta itu langsung dibunuh oleh dia. Jadi genep
membunuhnya 100 orang. Tapi dia karena pengen tobat, tetap tanya lagi. Tanya di sebuah kaum sana, yang tepatnya orang beribadah, yang dekat masjid sana. Takon Syekh Nawawi, gimana saya sudah membunuh orang 100 orang. Apa boleh Syekh Nawawi saya bertobat kepada Allah, apa diterima? Syekh Nawawi bilang, oh boleh itu, boleh, naam, boleh. Nah, akhirnya dia langsung berpakaian apa yang sesuai dengan orang mau berjamaah sholat dan mau melakukan sholat di masjid. Lantas dalam perjalanannya itu dia belum sampai ke masjid itu meninggal dunia. Karena udah tua mungkin ya, meninggal dunia. Terus malaikat itu malah tengkar antara malaikat rahmat dan malaikat azab itu malah tengkar ya. Tengkarnya gimana? Ini gimana ini keputusannya? Ini orang ini, nah, malaikat rahmat bilang, ini kan orangnya sudah punya dalam hatinya sudah betul-betul mau tobat, mencari ridho Allah. Ya bagus ini orang seperti ini ya. Malaikat azab bilang, enggak bisa. Orang ini satu kali pun enggak pernah melakukan kebaikan. Ya ini harus dimasukkan neraka, jangan masukkan surga ini orang seperti itu. Terus ada malaikat yang datang yang menyerupai manusia, yang tengah-tengah. Udah kalau gitu gini aja, diukur aja. Antara jarak rumah sampai ke masjid itu deket yang mana? Ternyata setelah diukur deket ke masjid, berarti masjidnya sudah deket. Tapi dia niatnya sudah mau bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya yang nyabut nyawanya itu malaikat rahmat, bukan malaikat azab. Nah, ini dalam penjabaran ini maksudnya orang yang mau tobat walaupun dosanya sebesar apapun Allah akan menerima sebelum dia mendatangi kematian. Seperti itu yang bisa kami sampaikan. Kalau satu ini saya kupas semuanya nanti sampai malam, saya kasihan. Walafu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.